Tragedi. Pas di apa ya jenenge kuwi? Patah. Stik gak patah, lepas. Ngeretak bekasnya. Gak kena pula iki baute. Kunci L. Pak Sandi bukan gue, Pak. Lah iki. Kunci bulat. Masalahnya. Kayak mau lah mesin sisi sini kayak mau tinggal ngapa? Daripada nganggur. Kuis di tali. Ini kan. Oh, tugel setike. Lah wis diomong mau to, bekas retak kuwi ngono lho. Retak suwe iki kaya nonton kae. Iya kan? Nek contoh karo sendi ladang jarene. Tahu nek iya. Pelepai asal medun wis ngene. Kancane sing susah liwat. Dari panen KCPT tukang manen iki. Bukan bekas lah. Mangane bekas iki mau lara tinggu PT ya, Cak. Langsung hilang Pak Gato kan. Tambahan sukan itu kan. Iya, iya. Langsung hilang gatel. Gatel kowe. Mantep yo. Pantes mesin ku pirang-pirang dino nang kene yo. Pak Marti ngejak. Ayo ayo. Aku rung kono, sesuk bali Sloso aku. Eh Mas, Mas. Nggih. Tapi ceritane sendeke gak didak kowe ya, Mas. Aku wis nggo dhewe aku. Lho, ora nggo dhewe. Iya, Mas. Masing. Ayo jalan kene ya. Iya. Karena tilek-tilek ladang buri. Wes? Yuk, lanjut. Pulang, selesai.